Bang Det, mohon izin bikin ulah Bang iki lho. Do bikin ruwet SD Kerajaan piro iki? SD Kerajaan 3, guys. Bikin ulah, guys. Pakai bambu runcing, guys. Ini sudah dibersih ya, guys. Sudah steril wis diresiki, sudah dikumbah maksudnya. Guys, gawe ruwet SD Kerajaan. Los runcing. Ayo Mas, mikir. Ustaz. Nah, nek koyo ngene iki. Los. Nyeni. Nyeni pol. Pangeran Gulung kok ditantang. Los pokoke. Gaskan. Terus sing luwih gede. Oh, masih satu lho. Pas second. Wah, maraton. Oh, diujiat meneh. Los. TikTokers anu ning ko. Wah, iki gara-gara ora resik mesti ya. Padahal wis dikumbah ya ora? Iya. Nah, dikumbah diresiki wis steril. Pokoke mantap. Pas disentil. Oh, bonusnya 1. Ah, Oke. Kasih lagi, wes. Mantap, Ton. Yes. Tono bleber. Ada piye iki? Oke. Lah. Yes. Nah. Bikin ruwet bersama Pangeran Gulung dari wilayah Klaten Jatinom, guys.